Ilining memanis hambalet bareng kang cipta sumrambah weh prangti Rama setyasmanaku Musti keng hapsari patine hanggung kayung yun matu ning malatsi mengkotawa Siwa Badranaya mbegegek ugek-ugek heme-heme sak duli-duli to wonten timbalan ing adhawuh Ndara aja susah hatimu wa sawetara ndak kendelake inggih nanging rumaos bingah manah kula dene Ndara sampun lejar penggalihipun lho kepareng kula ninggal nyuwun dawuh menapa ingkang dados wigatosipun dene Ndara kula sungka wonten madyaning wana niki Den Uruhanana Yawa ingkang tak prihatinake mung kajaba para ganing Kakang Mas ing Pringgondani kang sprene madal sakathahing usada wa Semar tinimbang aku kilangan Kakang Mas luwung tak totohake nyawaku mula kono madyaning alas tan liyan mung kajaba nyuwun kelawan Gusti kang akarya jagat tinuduhna mungguh ana ngendi papan usadaning Kakang Mas Pringgondani aku ora bakal kundur marang kasatriyan menawa ora entuk usada kagem Kakang Mas Gatotkaca kula niki nggih rumaos ngungun dhateng Ndara kula Pringgondani nek waras ora tau prei bareng gerah kok brek mula dole iki kena kanggo pepeling karo anak-anakku telu kuwi sapa wong sing ora seneng dhuwit tekan dhuwit iki sambunge apa iki tegese ngene ya nyambut gawe iki kudu nganggo diukur kekuatane aja dumeh kowe lagi laris terus ora eling nyang wektu kabeh iki kudu nganggo petung yen bisa diatur gawean iki diatur sewengi mangkat sewengi leren sewengi mangkat sewengi leren karepe ya ngono nek gelem ning piye kula nyuwun dinten malem menika wah mbok minjem mboten menika mawon gandeng dhuwit ya mangkat kentek-entekane mutah getih iya marga sangka ragane iki ora kuat nek karepe ngono ya kaya kayuwa ning raga iki ya kudu nganggo dilereni dadi kaya aku iki saiki wis tak anu kok wis tak garis
Nek Gusti sing maringi rejeki iki ya wis ora sakeh-akeh, sewong sesasi iki ya 10 nggon ngono wis. Saja kaya laris-laris terus lho. Wong penyuwun ki kena wae to. Penyuwun kena wae. Aja kaya gareng iki anggere bengi mangkat wis ora tau leren. Bareng jrebabah lagi kapok. Wis tau kok gareng diopnam barang arep disuntik iki mlayu. Oh aku karo dem wedi kok. Aku timbang suntik wong pil. Ngombe pil-pil siji kok gedang 10 kok ora kelebu. Nek tak gontor nganggo aqua ngono apa. Wandamu ini. Cengkok amuri kaya piyayi gedhe. Aqua. Emang banyu tritisan nih kok. Ini ora anyep. Mula kangsa kowe kuwa. Ayo derekno aku golek usada. Nggih, ten pundi mawon tetep kula nderek. Margi kula niki pana kawan. Pana niku awas kawan niku kanca kudu iso ngawasi kanca. Nggih niku pancen werdining pana kawan kudu tansah ngawasi ten kanca. Kira-kira enten kanca sing ajeng gawe kisruh niku kudu dikandhani. Kira-kira eneng kanca sing arep mangan kanca ya kudu dikandhani. Nek kuwi kancamu, iya. Ning gandeng enak ya. Iki jenenge delat. Ora mangsaku kok putra Pandhawa ki duwe encon dhewe-dhewe ya, Reng. Oh iya. Nek Ndara Pancawala ki encone Ndara Antasena ki mesti kuwi. Nek Ndara Antaraja ki encone Ndara Irawan, nek Ndara Gatotkaca encone Ndara Abimanyu. Nek kakekne encon kuwi karo mbokmu wis. Tidak boleh pisah. Aku ki nek karo mbokmu wis encon ya wong garwa. Nah aku ki karo gareng ki encon ngalor ngidul ya wong loro iki. Iya. Ranti sak dompol tebu sak uyun. Iya. Lah enjar kuwi sapa? Golek dhewe kowe iki. Nek kowe karo sapa-sapa mathuk kok, Gong. Bagong ki tepang muni mak mbek ngono encone kok. Wedhus iki. Wa Semar, ayo padha gedhake panalongsa muga-muga Gusti enggal paring pituduh. Nggih. Suwiwi kula dherekaken. Oh, suwawi kok suwiwi. Ndawek kula dherekaken. Ndawek ki ndeke buta. Nek awake dhewe cukup monggo ngono wae. Pandang krata aswatama saksana mangsah. Ya mentang cendewa. Wong garciteng kang dahana gung wis lumepas amumbul. Mubal mulat-mulat miris geger kang ketiban Wala Pandhawa bubar kang baris parta kinen humangsa Mrinyudistira mapak sang swatameng perang katalika kaya mengkono dereng ngantos ingkar saking panggalih sang Abimanyu kapiyar sepating garusak pating jaret bekesasar lampahing reksasa wingking saking nagari Tawanggal Tungan sikara kang pala tumingal
Sara Meruta pewana pana margana samirana lan warayan Onco bayu Yesu anak kulingan limo Tuhan tanah bojleng iblis pelaknat para kocekan wong titi wong ulun mami rasa timaku hanya Satya bagus mandek windak takoni ya Gus Tejo Sulaksana Tejo kang anyar katon ngerti sedulur pinangka tigas kawulyanmu sapa ngaku ya le ya nang ya le ya Gus ngaku Buta buta idimul pating caniprat polahmu kaya manuk branjangan manawa tambuh marang aku balik ngendi dangkamu sapa percikamu babu ditakoni Duplaka Junjung Dangka mburi saka ing karaton tawang gantungan kaseting Gustiku Prabu Godayatma arang kita ya kala cengkong Puspanala ya nadyan kowe sapa Gus mburi saka ing Plangka Wanti Abimanyu kekasihku Abimanyu ya engko Wijaya parang setiamu Gus aja pitakon marang wewadiku mara semingkira bakal tak gawe liwat ora kena macut kudu bali aweh macut ora aweh nurut dawa paripeksa ora weruh kawar kenteng ora nono awar-awaran janur kuning ndas raseksa pating jebobok ndak sampar ndak sandung rambut but padha ndak pagas curiga babu arep apa wani marang aku apa kang tak wedeni yaksa kura kakiri-kiri kengolir prapoto abang kawalagaran manguwuh mungsuh minta lawan lena pangendamu kecandak seperti pangkemu dorang sang kemurut balungmu kowe Gus
Woi, kancaku mati. Yaksa kuluro ke kiri-kiri. Kenyol prapoto abang kawalakar. Manguwah mungsuh aning kawan. Anggur lir singo napto kati pagi narso hambadok-badoko ladala selawase dadi kanca dulung tawuruh tetes daging sampel werhur wis klethak raja satriya ana paran sapa jenengmu Abimanyu kowe sapa Tityangkala pedhut segara belakno patine kancaku njaluk mati mara maju ndak upamake wong ketok-ketok bringop jomong sing lempeng le bengkong telajangen mara maju ora ngerti kridhaning Tityakala pedhut segara adon ndak balang bedha mutrak saut samper iki ngitok nggo ngriyak bleduk wasamu kowe awas! Hei, awas! Batis manis sepupus tabur
tanpa lingulon apa satyane kelakon suwengi reng bolong tengah bintang ing jenggot oh yeah oh yeah oh yes pengawan amuk Suramarata Jayamarata amuk gerebutan aku ampiaken kaya wong jala rebutan kaya penjangan mati ndak kira kaya lulang kinarang atose jebul mung kaya godhong lumbu lamak kaya mengkono ora kepapat ora bakal tak tinggal loncat iki wong bagus ora kakan lemeran iki jane ndeke sapa genah nek ndekku anggere bentuke ngene iki rak ndekku remangsane pusakaku Kangjeng Kiai aluminium sah babatmu rampung nyawamu konangan karo Ki Lurah Petruk ayo mongso njaluk banyu serblak-blak iki ndek sapa iki ndekku wong kagungan kok tanpa gelem ngrawati nganti besisik ya sering dipakai tanpa gelem mulas nganti dada-dada gawa mulih nggo cagak nggo medeni wong ngemis timbang gawe dhewe eneng batang buta ora ketang dhewe metu aku sudah bertahu jaya bertahu merat ada jasa cari jeneng kamu sapa ke ibu duduk pati tanpa adat aku sudah bertahu jaya bertahu merat
Raja setan ya jenengmu sapa pamu kene. Takon loko. Jumbar kok turah. Wah, buta. Buta ya. Apa tak kira nuk? Nuk semula mangan ya sapa? Jenengmu sapa yu? Wong lanang kok yu. Alah wedok ayo wedok to kowe, wedok to. Lanang du wedok. Ya iki kanggo susuk. Iki rong jale du. Ini gak kaya nggo kita iki. Iki janggut du. Janggut kok nyelek kantuk. Janggut kita iki. Iki gulu menjeng jale du. Gulu menjeng kok sepoto gulu menjeng kita iki. Bocah iki nek saya melorot. Iki susune wong lanang. Du. Susu ora sepoto kuwi ya. Susu wak sepoto, ndek wong lanang kok. Du. Susu ya iki. Iki udel ya, Le. Du. Udel ki tak? Ayo sing ndi? Ayo sing ndi? Udel ki tak iki. Oh, bali munggah. Kowe aja pacem-pacem lho aku gaya lho, Kang. Kowe urung tau delok gayaku ta delok. Ya delok. Kaya ngapa? Ya pandegen delok. Oh, lah kok mengongoh iki galake. Dikandani ya. Iki anggere ngakep-kep ngono nyokot-kot ngene lho. Kaya ngapa? Ya ayo. Ya cokot kowe yo. Ya tak cokot yo. Yo, saiki, yo. Yo, cokot yo. Modiar kowe. Muni yo karo merem. Sajak sing ditarik kaya gelem-gelem mo. Mangsane apa cawisamu kok kudu arep nyokot kowe. Tempiling pisane kok nggletak mongso njaluk banyu. Mulih. Lho, urip neh. Rampung dapukane teken jukuk nuk raup mulih. Oh, butuh wayang wong. anak pada ketekan hang etiang atara mane arata tewaku dapat yang memokong hati tanpa arah. Wah, cuh. Kayak wayang golek. Jenengamu sapa? Kowe takon karo aku. Jeneng aku Petruk, kowe sapa? Aku Cetya ala Kendil mesti. Oh, mengkono jenengamu. Iya. Laras. Kowe mrene arep apa? Aku arep tanding karo kowe. Mongso menang karo aku. Tutuk karo dhewe. Iya, kowe maju tanding karo aku. Oh, sindawedene apamu mara maju. Kene maju ndang tak nyokot. Mongso tedhasa nyokot aku. Tutuk karo dhewe. Mara kowe maju tanding, mara maju kelakon mati dening aku. Waduh, biar kowe. Ngong jantung kok bengok. Letak. Mongso njaluk banyu. Mati kaya ngene banget. Anggere mati terasa apa-apa. Lho, kene kok urip. Weh. Aku mati itu angok. Aku mati anu ya.
mulih mangan ngomah. Wah. Mangan ning paren moh. Nak keneng lelara, mulih. Mangarcana Maya Sidis karing bawana lenggeng kulup Angka Wijaya ulun Sang Hyang Wisnu kang merpeki marang jeneng kita kulup Abimanyu. Kula nuwun pukulun Bathara Wisnu sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya kulup Abimanyu wis ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula nuwun sanget ing pamundi kula. Aja kaget nggih ulun merpeki marang kita kulup kang sejatine kepengin bakal paring padhang lawan sira kulup. Nadyan to kita durung matur ulun wis nyumurupi anggon kita mapan ing alas kene bakal ngupaya usada kanggo kengraka ing pringgondani. Kaluhuran sabdanipun paduka Hyang Pada Pukulun Abimanyu mara diagi kita kulup tumuli baliya marang Praja Ngamarta awit jangkaning jagat nyebutake usadane kengraka tumuli bakal tumeka dhewe ning madyaning Praja Ngamarta. Ingkang mangkono pedah apa kita kulup dadak keraya-raya mapan ana madyaning wana. Miyat langening kalang nyewana gelar pandan muncar. Tinondar kekonang surem sorote tanpa hadang kasrolan pajaring saklangkung bingah raos sing manah dewi kula nampi sabdanipun pekulun. Bilih usadanipun Kakang Mas Gatut Kaca tumuli badhe dumugi piyambak wonten ing nagari Ngamarta kulup Abimanyu hiya. Gandeng sampun terwaca sabdanipun pekulun kepareng kula enggal nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Daya-daya wangsul dhateng nagari Ngamarta. Ora liwat nyangoni harja kulup muga enggal waluya kengraka ing pringgondani. Semono uga ulun mundhut pamit tumuli bakal kundur mahkayiwangan bakal nekseni bakal mudhuning kanugrahan kang minangka usadane kengraka ing pringgondani. Sembah kula ingkang nderek jengkar paduka Hyang Pada Pukulun. Mung sira satu ing ngarum ilining memanis. Hamba leber meringkan cipta sumarambah weh branti. Gus, ndika niki wau mendikan kalih sinten kok kula mboten saged nguningani Den. Sumurupawa Sang Hyang Wisnu ingkang merpeki marang aku. Paring wisik manawa usadane Kakang Mas bakal tumeka dhewe ning Praja Ngamarta. Wisnu mriki? Iya pancen mengkono. Dengaren ora mapan ana ing kekandhangane. Nyawake merpeki ndarang Abimanyu. Menawi ngaten. Hawi Gus kula dherekaken kundur. Ya wis maraja nganti lali anak-anakmu kabeh mara tumuli kan tenayu kundur marang praja. Ya inggih.
Dole. Petro Bagong, apa mong? Apa mong? Dalem, Pak. Ayo padha ngandhakake tindake sang peke. Tunjung pengtratek Meharahina semu pangiwang haruna kadinetraning uga rapuh sataniku kiloring kanika rasa katar kene tungane engkong weru sing pinipanca papetoke ngayam ana ring pagar